Antara sing disuwun Mbak Ika Swesti. Mbak Ika Swesti, ya. Ini Nduk, Cahayu. Iki Putra Nusantara. Nah iki mau. Nah iki mau wis kita Ika iki sapal banget karo Pak Dukuh Karangasem B. Sik, tak pindahi kerduse. Lah ngopo? Engko ndak kekamban len jangkah bukil muradok. Ya. Ditulungi ora? Oh iya. Wah. Gayamu. Ngopo? Ndak nganggo mesam-mesem. Ha ya wong sing jenenge nulungi wong bantu ki ikhlas, bantu. Kok kaya dek gandeng aku mau lho. Kok geret kok dalane werkasane kaya ngene. Wong karo bojo kok kon bedina mesem yo darani kentir mananggale muanah. Yo. Lah carane wong bangun tresno ki kepiye? Rumah saku kok kowe iki barengi kamedun kok tanganmu grayah-grayah terus ngopo to? Lah nggih niku ket mau. Lho, aku ki rak turunan pengusaha. Dadi iki karo usaha. Ngono to, Pak. Usaha ngopo? Kene ya ora Nduk Cahayu iki putuku. Putu karo anak sing ngendi? Ya iki mbiyen dek cilik sing gendong aku, sing netah aku, sing ngedusi aku. Wong bareng gedhe arep tak dusi angele ra ilo bocah. Mongko aku nek ngosoki telaten goblok. Kok gentenan? Gentenan wae tak dusi. Ya ayo aduh bareng apa piye? Mara, kek mara kalau ning kono kae lho ning kulon kono kae disediani kae lho. Nesu. Wis ora sah ngrungokke kae. Anggepen kowe radio rusak wis kowe. Kok kebangetan wong kok padake radio rusak. Ben malah kacae nek radio nang batune nek wis ora nang batune blas kok. Alah ora ngelingi nek masuk angin kon ngeroki. Iya, ayo. Salahe gelem. Aku bojo. Mau nek ora masuk angin wis ditantang. Masuk angin apa tak keroki. Sapa kowe? Bojo kula niku anggere aku ki suwe ora masuk angin kok nucul klambi arep dikeroki apa ya. Lho sik to, niku janjane tandha tresna lho. Ah, apa ya nganti tipis awakku kok. Lah keroki nganti perih kok ora abang-abang to, Pak. Lho awak ireng ya ora abang aku ya ngono kok. Metu getike baru abang aku. Nggih. Wong asaku piyai loro ya anggere tempuk kok mung padu. Tempuk orang gedhe. Gumun kula niku amdina padu kok ya iso anakan. Sik. Wis takon baleni kowe tetep anak. Apa? Rumah aku piyai loro iki nek tempuk kok padu wae. Terus mau nyaut piye? Ha wis gedhe kok. Padu ra apa-apa. Ayo Nduk Cahayu. Napa, Mbah? Putra Nusantara. Nggih. Tarana itu. Niku wonten Pak Kapolsek Ngawen. Nggih, wonten Kapolsek Palian, Saptosari. Pokoke semua Kapolsek rawuh mriki. Ini sing ngarep Pak Kasiwun. Nggih. Iki pesen kalih kula. Pripun? Pak Kasiwun niku pokoke esuk Juli tanggal 18 kabeh niki ajeng diborong mriku. Nggih, matur sembah nuwun. Ning taune rong karuan dadi aja. Nggih. Trembelane yo. Iwas kene mempeng rak jaman. Wah, aku ki ya mene ya mempeng wong Pak Kasiwun esuk tanggal 18 ya wal pokoke anu nggih ning taune rong karuan. Oh, nggih. Nggih nek niku nggih Pak niki mengko ndagel. Wes sampean kok sampean. Diprotes. Ya Pak Kasiwun, Pak Kapolsek. Ya, ki aku ya ngaturke panuwun karo jajaran Polres Gunung Kidul no. Mergane dek neng Pacitan wingi bisku dicegat. Wo, adang. Bareng anggur wiyaga kumedhun ki ana tulisane Ki Senanugrono. Wah, ajeng wayangan to? Nggih, pun nggih bablas kula ndak digarapi dalange. Dicegat mbok ya ngomong kowe nek pun pol ngono rak ya ge bablas. Diloloske. Pak Kasiwun nyuwun pamunten kalian Pak sedaya kemawon kula nek wani-wani karo Pak Polisi Pak tentara mboten wong aku mangkul ya duar ngono aku. Monggo pistule nek nggone Mbak duar ono metu getih. Beda karo pistolku. Ah metu apa? Nek pek kono lek duar metu getih duar ono sak tambah batih. Ayo. Ayo. Bagus sih aku kon saru kok sing kon kae lho kon kae saru aku ora kon kok sing kuwi tak takoni siki ana pistule Pak Kasiwun cetha isih muni apa menawi isih iso muni kadang-kadang nek anu ya muni wong yusine ana kok biasa mboten ding le jawaban mboten ngoten niku delok-delok mungsuhe ayo
Ayo nek musuh iki terus ya mejen aneh. Nek musuh Ika? Ya mbak menawa. Tenane. Wah, aja sok ngono. Aja ngerti aku banget ngono. Ayo Nduk Kak. Mangga Mbak Ika. Sing nembang kono sing dehem aku tak wakili ra apa-apa, Nduk. Anakku sing bagus dewe Ndek nek suaraku kaya ngono kuwi aku mesti ora masake sampean wareg ya Pak nih. Alah wong suaramu sengake ra ilok. Aja meneh nembang wong karo bojo wis celekat-celekit kok. Mula kok ya arang-arang mesem ya. Arang-arang masem lah wong bojone wis galake ra ilok. Oh delok-delok apa ya mendina tak galak. Apa tekne kene nang gardu main remis dina wengi ra mulih aku luwe iki buka cething nang isine bangsa yoker. Lah iya men kapok. Oh, Ya kuwi bener. Kuwi carane ngelekke wong lanang kaya ngono kuwi ben mulih men mangan yoker. Ora ngono kuwi dadi wong wedok kok. Ayo Nduk Cahayu. besok pinter sekolah Kuwi nek ayu nom karo nyewara iki karo obahne marai brinding. Brinding. Sapa? Ika kuwi, Pak. Angger obahno aku brinding. Nek bojomu sing obah? Ah wis ora nang efek samping. Kepiye? Nek obah kurang seru ngono apa piye? Iya. Apa kowe? Ora hin. Malah apik ora obah. Aku arep neruske kok ora tegur. Aku gur gugu sampean lho, aku ora. Nah aku sing obah piye, Mbak? Wah, obah terus ora apa-apa, Nduk. Wong kowe iki sik enom dadi obah-obahmu ki luwes. Lah mbokmu gedhe nganggo obah kreduk. Kreduk wis. Mbak Dile obah piye? Apa dake wong kerot. Nek Aline kono sing obah kepiye? diomongi aline entek. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mas Ya, Monggo putra Nusantara, monggo. Sekolah
Apa iki? Apa? Enang apa? Saiki gur ngakrik kari tekan. Ulot dumung. Aduh dununge bapakmu kok ulot dumung. Krungu kok. Kae iki dudu ulot dumung. Ulot apa? Krungu kok. Tali picis. Ulot dumunge bapakmu. Ulot dumung. Suarane ngungkuli corong. Iya. Sapa Mbah Walu ya? Weh. Apa? Apa? Kaya lambe kok kaya cucuk trotrokan. Kaya tua. Terima kasih. Mangga.
Putra Nuswantara. Putra Nuswantara sampun Padha karo sendikane. bocah arep lelungan utawa bocah